agem ben betaken salak padang. Salak madu. Ya matur. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Lho. Salak madu kok isine tawon. Aku ngon saiki men dintup dasku. Seneng kowe ya. Oh, lah kurang ajar. Yen durung sampurna. Mekaten Mremban. Ya. Dene angka loro Antasena. Sapa sing ora ngerti Antasena? Nadyan wong dugal kewarisan nuwun sewu. Antasena kuwi wong putra piyayi ning ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ning pancen dadi jati dirine Antasena iki kaya ngono kuwi. Nek ora kaya ngono dudu Antasena. Antasena kuwi anak Raden Werkudara. Raden Werkudara anak Prabu Pandhu. Sapa sing ora ngerti karo Prabu Pandhu? Nalendra mustikaning jagat. Sapa sing ora tepung karo Prabu Pandhu? Mula Antasena kuwi wayah Prabu Pandhu tegese Antasena kuwi isih trah piyayi. Antasena karo Anoman kok do suwita karo Sabdawala. Sabdawala kuwi pendhita gunung. Aku ora duwe kawruh apa-apa, ngelmuku cethek. Kawruh weda ya ora tuntas, kawruh kebatinan aku ya ora iso. Ning kok do ketayalan tekan nereng-nerenging gunung kene padha sita karo Sabdawala iki janjane sing tok goleki apa? Sakjeke urip ora tau perang. Tegese kawruh kasekten aku ora duwe. Yen Antasena kepengin kawruh babakan keperjuritan semono uga aku ya ora tau tate dadi prajurit. Mula nek kowe tekan kene iki janjane kowe kleru dalane. Aku ora duwe kawruh apa-apa, mongko racak-racake sing do swita karo Sabdakala kuwi ming para kawula sing pegaweane olah tetanen, piye carane nandur sing apik, tukule ya becik. Kuwi aku iso kandhan-kandhan ora ketang sithik. Ning sing swita karo aku kok pendhita karo satriya sing wis kondang kaluka. Iki mengko nek ana pitakonan saka kowe terus aku ora iso wangsulan, monggo dimirengke para cantrik semene akehe apa ora jeneng gawe kucem asmaning Begawan Sabdawala. Kowe tak takoni jane niatmu apa? Karepmu apa? Kowe swita karo Sabdawala. Nuwun sewu Mremban. Saking pangartosanipun ing abdipun Anoman lebet lan botenipun ngelmu sang pinandhita menika boten katandha cumandha ing pandhita menika kala wau. Nadyan jengandika sang Sabdawala menika mapan wonten ing Arga, mapan wonten ing pagunungan. Nanging tumrap kula inggih lebetipun ngelmu menika mboten katandha papaning sang pinandhita. Mongko sareng kula tingali jebul nadyan jengandika menika sarwa sarwi kujiwa nuwun sewu raganipun nanging gimbul ngelmu ingkang sakalangkung kathah. Ning kowe wis dadi pendhita, nadyan kula sampun dados pandhita mataun-taun menapa lepat kula tansah anggayuh puwing kawruh angudi undhaking ngelmu. Monggo tumrap Anoman menika tiyang gayuh undhaking kawruh ngudi puwing ngelmi menika boten katandha dhateng umuripun tiyang menika kala wau. Menawi tasih saged kumrimbyah hastanipun jumangkaken suku saged ngulir budi ngasah kadewasan tiyang menika dipun dawuhi supados gayuh ngelmu sak kathah-kathahipun. Kowe lha apik penemumu kuwi. Ora kok dumeh wis tuwa terus ora gelem gayuh ngelmu, kok ora gelem sinau. Wis tuwa ya arep ndine ora ya mudar. Ha iki penemu sing ora apik. Ngono. Sing jeneng wong gayuh ngelmu kuwi pancen manut aja manut karo umur, ning manut karo kumrimbyahing tangan jumangkaing sikil. Nek tangan isih sentosa, sikil isih sentosa, pikiran isih iso nampa ngelmu, kenapa tidur? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Kudu nggayuh ngelmu. Inggih Mremban. Ya, tak tampa. Lah saiki Antasena apa? Niatku ora kok kepengin gayuh ngelmu, Mbah. Ning aku mung kepengin jembarake Srawung. Monggo Penemban Sabdawala simbah kuwi srawunge akeh banget. Murata gage sawangen. Nadyan iki pertapan ana ing dhuwuring Parden nanging akeh para kawula saka adoh-adoh kang padha suwita marang Penemban Sabdawala. Mula yen to aku srawung karo Penemban Sabdawala mesti bakal akeh srawungku. Dasarmu apa kok urip kepengin akeh srawung? Tumrap Antasena timbane aku akeh bondo luwung akeh srawung. Tinimbang akeh bondo luwung akeh srawung. Tumrap aku ngono. Mergo wong kang tanpa srawung
wong sing ora duwe sedulur kuwi uripe rekoso. Najan kebegan Brana Picis akeh srawunge jembar, kancane akeh, najan ora duwe bondo donya ning persasat rasane kaya wong sugih dhewe sak jagat. Wah, jan apik-apik iki. Anoman penemune ya apik, Antasena penemune ya apik. Mula ora ana alasan aku tak nggo nduwa karo karepe Anoman karo karepe Antasena mbalak lehku dadi cantrike Sabdawala. Menawi ngaten sowan kula dipun tampi iki lho penemban. Nek ngono sowanku ditampa, Mbah. Sowane Anoman karo Antasena tak tampa minangka dadi cantrik ana ing pertapan Kembang Sore. Waduh, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene penemban sampun keparengan nampi dhateng pasuwitan kula. Aku yo ngaturke panuwun Mbah dene Simbah wis kepareng nampa pasuwitanku. Kejaba saka kuwi syarat sranane wong ngawula kuwi aku tak takon apa. Kula mboten sangu Brana Picis nanging sangu kapercayan. Kapercayanmu karo sapa kalian penemban? Kula mboten badhe selak menawi dipun utus wonten pundi kemawon tandha bektinipun sarana ngestu padha dawuhipun Sang Wiku Debya. Najan kula kadhawan minggah gunung jegur segara menawi penyembahan ingkang paring dawuh kula sendika ndederek. Nadan aku mbok dawuhi mbok nggawa barang sing abot mlaku sing adoh aku ora bakal selak, Mbah. Wong Meguru ki sangune mung percaya karo madhep mantep. Mergo tanpa kapercayan kuwi sing jeneng Suwita kuwi ora ana apa-apane. Inggih, Penemban. Saiki aku tak takon karo Anoman. Mumpung ana mirunggan wektu sing prayoga ora ketang sedidik, aku tak takon, aja nganti aku duna dungkap. Janjane kowe sowan mrene Suwita karo aku iki mesti ana pitakonan sing bakal mbok takokke karo aku. Upama kowe matur ora, kuwi jenenge kowe nggara yatimu. Sing jeneng wong kuwi gara karo ora kuwi ditonton saka gligaping paningal. Nek mripate tajem kuwi tegese jujur, ning nek mripate ora tajem kuwi tegese gara. Inggih. Monggo wit mau kowe tak dangu maturmu gligaping paningalmu ora tajem nyawang marang netraku. Kowe jane duwe gegembolaning rasa ing bakal mbok suntak marang Sabdawala. Coba kowe matur karo aku, kowe arep takon apa? Waton pitakonmu iki iso tak wangsuli mesti aku bakal wangsulan karo kowe. Penemban. Estunipun wale-wale menapa kula menika sampun kewawogen. Kula ngabad-abad laminipun wiwit Sang Rama Wijaya. Ngantos sak mangke sampun gumantos jamanipun para Pandhawa. Kula menika sampun keladuk yuswa ewadene gumuning manah kula. Kula menika ketasih dipun paringi kasantosan dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Nuwun sewu Penemban. Menawi dipun keparengaken lajeng telas tulisipun Anoman menika benjang menapa lan pejah kula menika mangke mangsa kala menapa kula nyuwun dawuh saking Paduka Penemban. Wo lah kok abot. Pitakonmu kuwi nek tak wangsul iki njlomprongke awakku. Lho, sebabipun menapa? Aku iki mung pendhita lho, Man. Aku dudu malaikat. Nek kowe takon perkara pati urip karo Sabdawala kuwi padha karo nek aku wangsulan, kowe njlomprongke awakku, akeh wong sing mestani, lho kae Sabdawala kok ngerti pati uripe Anoman, apa Sabdawala kuwi ponakane sing gawe urip. Lah kuwi ning kono kuwi bahayane ning kono kuwi. Mula wong nek ditakoni karo wong nek arep menehi wangsulan kuwi dipetung mengko wangsulane kuwi menimbulkan pro kontra apa ora. Nek pancen ndadekake gegering para masyarakat kuwi ora perlu diwenehi wangsulan. Lah iki arep tak omah-omahi dhisik. Lek arep aku menehi wangsulan karo kowe arep tak omah-omahi dhisik. Saiki aku tak takon karo kowe, kok kowe jeleh urip ki janjane nalare piye? Sampun kedangon anggen kula gesang. Kose wong lara, wong masuk angin kae nganti dadi jaluki tulung karo tangga teparo kon kerokan. Kuwi mung perkara kepengin waras. Iya ta? Iya. Ana wong lara nganti diplayokke ning rumah sakit, aja kok wong kok ra iso lara, rumah wae iso sakit kok. Penemban menika kok gawe geger para cantrik.
kaya nggo swasana garang udan ngene iki sok nyenget rasane. Inggih. Wong lara kok diplayokke nang rumah sakit kae beteke ngopo? Pengen waras, pengen iso nyawang karo anak putu. Lah kowe iki nuwun sewu, diwenehi umur dawa kok gresula karo sing gawe urip. Kowe tak kandhani ya, wong urip ki dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Kowe urip dadi anoman. Perkara umur diwenehi pira kuwi manut karo sing menehi urip, aja gresula. To racak-racake menungsa kuwi gresula, jroning nglakoni uripe gresula. Mongko wong urip ki wajibe nek wis nampa urip ya kudu wani nglakoni uripe kanthi tewajuh, tegese mlarat ya wani, sugih ya wani, ngrekoso ya wani, kepenak ya wani. Kuwi wong sing iso nampa karo uripe. Inggih. Ngono. Nek kowe lagi sugih, aja lali kowe ngucap syukur. Nek perlu kesugihanmu didumke marang sanak kadang, mitra kawruh, tangga teparo. Mergo kayamu iki dudu kayamu dhewe, ning wajib dirasake karo sanak kadang kiwa tengenmu. Inggih. Nek kowe rekoso kuwi aja gresula. Sing jeneng wong rekoso kuwi diwenangake budidaya. Mongko budidaya iku kudu disertani donga. Donga tanpa pambudidaya mbok nganti ndrewili dongamu saben wengi ora bakal kabul. Mergo ora budidaya. Donga disertani pambudidaya kuwi bakal diparingi dalan karo sing gawe jagat. Semono uga pambudidaya tanpa donga muspra tanpa guna. Lha iki dicake. Ha pendak bengi kowe nang nggon sepi terus ya Allah. Monggo ora budidaya, aku muspra tanpa guna. Ning nek kowe budidaya, aku pengen kaya ngene, aku budidaya, ngulir budi ngasah kadiwasan disertani donga. Gusti paring kanugrahan, nyanoman lancar rezekimu ngono. Mekaten iki lho ra. Kuwi mau jenenge jejere wong urip. Mula wong urip ki aja sok gresula. Diparingi umur dawa matur nuwun, diparingi umur cendhek, pasrah karo sing gawe jagat. Ternyatane wong urip tanpa pawitan. Sak mangsa-mangsa dipundhut monggo, sak mangsa-mangsa diparingi yuswa dawa, ya kuwi kudu ngucap alhamdulillah. Aja gagas pati. Pati ki sing duwe sing gawe jagat. Ngono. Kejaba lampu, pati uripe lampu ki nang PLN. Nek pati uripe menungsa ki sing gawe jagat. Inggih, penemban. Iya. Sing gawe jagat ki wis ngedhep saklar pirang-pirang kae. Saklare wong urip kuwi Tugiya, Jumadi lan sak kuwi turut ki saklare ana. Ketoke isih tenguk-tenguk, ha iki wis wancine mati. Klik kowe arep lagi awaras awake glekek modar. Wong sing duwe urip wis ngersake kowe ora ana. Dadi ora usah dadak ngresula. Aja tok petung sesuk uripmu ki tekan jaman apa ora usah tok petung. Urip ki dilakoni kanthi tewajuh, ngisi jroning urip. Yen wis duwe anak, duwe bojo, goleke sandang pangan anak bojo. Yen duwe pakaryan, netepi pakaryane kanthi tewajuh, kanthi apik, kanthi becik. Syukur iso rampung pakaryane, rampung le ndarmake anak bojo sarta goleke dhuwit anak bojo, goleke rezeki anak bojo. Nek wis paripurna iso napake anak putu, wis rampung darmaning urip, sak mangsa-mangsa dipundhut wis lega. Inggih, mekaten ki Lurah. Matur sembah nuwun. Sampun lega menawi ngaten kula mboten dipun pikantukaken nyuruh wedhaken babagan gesang kula. Lah mbok pendeta sak jagat iki nek tok takoni mesti ora bakal iso wangsulan nek kowe takon sesuk uripmu tekan sok kapan. Mergo kuwi sing asta sing gawe urip. Mekaten. Oh nggih, matur sembah nuwun. Antasena arep takon apa? Engko nek aku takon simbah duka. Ora. Aku wis 3 dina iki manjerangka ora tau metu, Mbah. Kula trondolo iki. Pendhita pengpengan nampu ming takoni nomer. Aja sok tuku nomer, kowe iki satriya. Ora entuk, Mbah, ora entuk. Kuwi haram. Upama entuk rezeki sing haram. Ming golek 2 angka. Ya diwenehi. Diwenehi apa? Diwedeni karo wong gedhe dhuwur. Lagar tak tembungi wonge muni aja sok tuku nomer, aku madine mergo nomer. Mulih aku ra sida tuku. Oh la iya, kula aja sok kaya ngono. Wis
Pokoke aja sok tok lakoni. Sampeyan satriya, nek satriya sik tak nyemprot walang sangit sik. Ha iki aku nganu ya. Trauma nek karo walang sangit iki nek liyane wae aku ora apa-apa. Iki anggere muni nemplok nang mripat ngono nguyuh. Pedhese ora jamak-jamak, mula aku dendam. Aku anggere ketemu walang sangit ning dalan iki tanpa taliwara langsung tak uyuhi kok. Mbales wedheke nguyuhi mripatku. Oh iya, Mbah. To ning ngersaning Begawan Sabdawala ya wis anane lho ngelmuku. Perkara mengko kowe entuk-entukan apa ora nggon Muswita mau gumantung karo madhep manteping rasamu nggon Muswita. Mergo apa-apa kuwi nek tinambaran madhep mantep lan kapercayan mesti bakal entuk-entukan. Ning nek apa-apa kuwi tinambaran ati ingkang ora mantep, ora madhep, tegese setengah-setengah. Nggonmu percaya karo Sabdawala ki apa iya, apa ora? Ya nek upama ora entuk apa-apa, aja ngluputke Sabdawala anoman karo kowe Antasena. Bareng aku tekan Pecrabahan kene aku nyawang wujudane wae aku wis ora percaya niki pendhita ampuh. Aku wis ora percaya pendhita iki pendhita ingkang sekti mandraguna. Ketitik wujudane kuwi sawangan to, sawangan gage. Nganggo blangkone luwuk kaya ngono. Surjane wae sajake ming surjan sewan. Monggo iki bareng tak sawangi iki tak tonton. Lho iki rupane ra kaya Petro to. Mula sone iki dikumbah, Mbah kuwi isih ana letonge bareng. Ya aja ngece lho Antasena, arep kowe ngunekke kaya ngono kuwi. Aku kok rumangsa kaya dikilani dadaku karo ratu mau, ora pangling kae Ratu Mandura Prabu Baladewa. Rekane arep suwita karo aku ning sajake ora percaya karo wujudaning Begawan Sabdawala, ora ngenggoni tembung Giri Lusi jalma tan kena kinira. Ngino karo Begawan Sabdawala, ya apa mbok kira aku ora iso gawe wirangmu Prabu Baladewa. Kowe arep bali saka kene ora bakal iso metu saka wengkon pertapan Kembang Sore. Kowe bingung ora weruh kiblat mandi ucaping Begawan Sabdawala. Wala edan kok. Dilangke pikirane iki. Oh, lah liwat kono kok jedul mburi, liwat mburi jedul kono. Monggo aku biasane liwat mburi iki ora jedul ngendi-ngendi. Oh, lah edan. Oh, pripun? Pitados mboten sampean aja sok ngino karo wong kaya ngoten. Nyatane kula karo sampean mlebu mriki ya slamet-slamet mawon bareng ngajeng bali ora weruh kiblat. Malah tubrukan kali kula barang. Wah edan gugu karepe dipanuswan ing jajaran sekertaning bawon iblis lanat arep bali ning Mandura kok digawe bingung aku. Kowe Begawan Sabdawala pancen bener sinuwun. Sampeyan sapa Prabu Baladewa? Lah lho apa nampuh takon kok wis disebut jenenge nang mboten nampuh mboten bakal kelakon. Aku ora bakal sulap nggon wis ngerti karo aku. Ora mokal ngerti karo aku Nalendra kondang kaluka kaluke ngrat. Jagat wis ngerti Waranata Mandura Prabu Baladewa. Mula ora aneh yen kowe wis ngerti karo Baladewa. Nuwun sewu to mbok sing sabar. Sampeyan mriki niki butuh napa? Sampeyan tekan niki butuh napa? Sirku arep suwita karo pendhita sing ampuh. Lah tekan mriki niku sing dadi pendhita kula. Lah kok sampeyan moh suwita karo kula niku janjane sing dituju sapa? Menengo. Nggih. Cerewet. Lek guyu ki mengko. Durung ana apa-apa wis guyu. Dedet ya guyu. Mulane wis pragotane ora mboten guyu dudu pragota. Aku ora sudi suwita karo kowe. Lho nek sampean ora sudi suwita karo aku kok sampean tekan kene iki arepe apa? Tekan kene karepe apa kula tak takon. Sirku arep suwita ning bareng weruh wujudanmu, aku sajake ora percaya ento kuwi pendhita ampuh. Ampuh karo orane pendhita niku aja disawang karo wujude. Ana wong tukang arit ning jebuna pinter niku ya pirang-pirang. Ana wong sing nganggo dasi, wong sing nganggo pecis, nganggo jas ning malah ngrogoti bondo negara niku ya pirang-pirang. Nggih to?
Dadi aja sok nyawang karo wonge, jujur karo orane wong niku aja disawang karo wujudane wong. Ngoten. Aja sok kulino sampeyan nyawang dume sampeyan dadi ratu sing mbok sawang karo wong-wong sing sak derajat karo sampeyan. Niku ora bener. Kaya ngoten niku tumindak sing salah. Ah, rasa dadak mejang kaya menita mulang kaya guru. Aku ora sudi mbok ulang, aku ora sudi mbok kandhani. Ya wis nek ora sudi dikandhani ora sudi diulang kok sampeyan mengri niku ajeng napa? Lah ya aku arep suwita. Lah ya suwita karo sapa? Karo Toya kowe. Bingung meneh. Ah wis, mau dibuntet dalane saiki dibuntet pikirane. Ora wong bingung kok malah dunek-unek ki ora Toya. Aku iki bingung. Lah nggih kula ya ngertos. Kula ya bingung dhewe. Aku arep suwita karo pendhita. Lah nggih, pendhitane sapa sing ngajeng disuwitani? Lah ya pendhita sing tak marani. Lah sampean marani sapa teng mriki? Niki omahe sapa? Lah ya omahmu. Tegese sampean marani kula. Lah iya, lah suwitane karo sapa? Lah iya, lah kose. Pun ngomong mawon kalih sampean ngoten mawon. Aku ora percaya Prakuta. Ora percaya niku sampean wis ora iso ngendikan, ora iso bantah karo pendhita niku wis kalah. Nuwun sewu, nek ajeng suwita niku gumantung karo madhep manteping ati. Nek sampeyan ajeng suwita kali kula monggo. Kula nampa kok. Kula nampa paswitaning sapa-sapa ora pilih kasih. Nek sampeyan sajae ora percaya kali kula, nggih mangwangsul mriku. Bali-bali piye? Aku ora weruh dalane. Ah peteng kok. Ngoten, peteng to dalane? Yo, peteng aku ora weruh. Mergo saka sampeyan ling nyepelekke kula. Nek sampeyan ora nyepelekke kula dalane padhang. Ning gandeng sampeyan tekan iki ora durung tak bagekke, urung muluk salam karo aku, wis ngina karo Begawan Sabdawala, mula sampeyan kuwalat karo omongan sampeyan dhewe, sampeyan kuwalat karo kula. Waduh, hapure kaya ngene kok malati. Ampun wonten. Ngan aturi nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Nek panjenengan nyuwun ngapura, panjenengan badhe pikantuk margi supados wangsul wonten ing kundur wonten ing negari Mandura. Piye? Panjenengan nyuwun ngapura. Ora sudi aku njaluk ngapura karo pendhita gunung kaya ngene. Ah, panjenengan senengane sombong kaya ngoten. Panjenengan senengane terus ngendak karo wong liya. Oh nyatane ya ampuh tenan. Antane ya digdaya tenan kok. Nyatane ya ora iso gawe sono sampeyan bali utawa kundur teng negara Mandura niku pendhita ampuh. Yen pancen ampuh saiki aku tak nyoba karo pendhita iki. Yen pancen digdaya saiki aku tak nyoba karo pendhita iki. Yen pancen ngerti mara coba sebutno garwaku iki sapa? Mula iki jajal karo aku to. Iya. Jajal. Oh, nambah mengko nek kebedhek malah kewirangan. Lho ora apa-apa. Tak nggo jajal, nggo suwita karo pendhita iki. Oh nggih. Garwaku sapa? Garwa panjenengan niku Dewi Orawati saking negari Mandaraka putrane Prabu Salyapati. Bener napa mboten? Wedian. Bener. Ngeyel kok. Titianku wujude apa? Gajah. Ana pira? Wonten kalih. Lho, ana loro apa wae? Kyai Puspadenta karo Kyai Yudaketi. Ana loro. Pusakaku ana pira? Wonten loro. Apa? Kyai Nenggala kaya Kyai Alugara. Putra sampeyan Raden Wisata. Negara sampeyan negara Mandura, bapak sampeyan Prabu Basudewa. Eyang sampeyan Prabu Kunti Boja, sampeyan nika turasing Prabu Rama Wijaya. Nggih napa mboten? Walah dalah, ampuh tenan iki Prabu. Wah. Dipun tampi dados murid panjenengan. Apa ana murid karo guru kok malang kerik? Apa ana? Kudu tata krama. Wah, edan iki kok ming metenteng kok ra entuk to. Nggih mboten angsal kok. Apa ana padha-padha ngadeg jejeg ngono kuwi? Kudu ndodok timpuh karo apa jenenge iki sedeku mari kelu. Prakuta wonten dawuh bali wae, bali ora weruh dalan. Ngeyel banget sampean niku mengke metu mburi ana ratu kok jedul kamar mandi barang niku. Ngaturaken bekti kula kunjuk Pramban. Nah, ngene iki tegese pancen ngaku aku yen aku iki gurumu tenan. Lho nggih, iki Pramban kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo Prabu Baladewa. Wis madhep mantep dadi siswaku sampun.
sangune wong Meguru madhep mantep tuwin kapitadosan. Pati Praguta Meguru ora. Oh iki bos kula Meguru kok kula mboten niku. Malah rekoso urip kula. Sangune wong Meguru werni-werni pecel lele. Lan sak piturutipun madhep mantep lan kapercayaan nggih maksud kula nggih kapercayaan lele niku wae. Percaya karo guru ya wis tak tampa kabeh. Gandeng iki gaweane Begawan Sabdawala kuwi pirang-pirang. Masyarakat sing padha antri arep golek tombo, arep golek jamu karo aku lan duwe lara sing kepengin mari kae ben mbok sowan mboko siji tak wenehane tombo, tak wenehane jamu supaya uripe kepenak, supaya larane ilang. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sinuwun Mandura Prati Praguta lenggah ana ing pepingkeran dhisik. Oh nggih, ngestaken dawuh Penembahan Sabdawala. Nggih, ngestaken dawuh. Oke, kawulaku cantrik-cantrikku sing kepengin golek tombo karo aku. Ngene. Urut mboko siji kabeh bakal panyuwune tak udaneni. Waton iso aku menehi tombo, waton aku iso menehi jamu sing duwe lara muga iso dadi waras. Sing duwe perkara muga iso dadi tuntas. Sing arep dhewe iki sapa? Namit Pasang Kalimantabe, kula pun abdi panjenengan Penembahan. Masyarakat kiwa tengen kene. Inggih. Saka endi? Pedusan. Oh. Jenengmu? Kula pun Mawadah. Mawadah. Inggih. Ha sing mburi kuwi kula nuwun sewu Penembahan. Kula pun Jumar. Oh. Iki kok kaya sandangane kembar. Nyuwun pangapunten, menika bojo kula. Lho. Marmudare kok aneh-aneh mar. Lah terus wigatine kula menika nyuwun pangapunten Penembahan badhe nyuwun syarat srana kula menika sampun nglampahi bebrayan pinten-pinten taun nanging dereng dipun paringi momongan. Oh, lah si Jumar iki iso ngene ora? Mergo wong tuwa kaya kowe kan biasane sok wis kendho. Sok wis ora iso ngono. Amun ngece kali kula. Kula niku arep wis tuwa kaya ngaten mengko tabuh kentongan. Iso nggo nguntang wong sak kampung. Lah sebabe apa? Saking manginten kula mbok menawi paculipun ingkang kethul. Aja ngono lho, Dik. Aja nyalahke karo wong lanang. Ning jeneng apa-apa iki mung gumantung karo lemahe. Iji ditandur ki nek lemahe rengko, lemahe ming lemah sing padas ya ora bakal iso tukul. Ya ming kowe kuwi sing ora apik. Kula nyuwun syarat srana Penembahan, kula nyuwun syarat srana supados samangke saged to. Kula menika momong anak kalian semah kula. Angel kuwi. Lek arep gawe tombo piye ngene ya. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Lah, anane anak kuwi mergo saka sing gawe urip. Mula ana dadekke tembunge anak kuwi setepu tembung ana. Ana lan orane anak kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Menungso diwenangake mbudidaya sarana cawuh carem. Ngerti cawuh carem? Cawuh carem menika menapa? Karonsih. Karonsih ngerti ora, Dik? Mboten. ML ngerti ora? Mati lampu. Udu. Wah, ayo Jumar ki goblok banget. Mula topine iki copot tenan ndi nganggo topi luwuk kaya ngono. Nggih, lah terus jeneng ngene lho, Sarsmi kuwi kridaning priya lan wanita. Kaya sing jeneng Kumbang sing goleki sarining puspita, mbrengeng si Kumbang goleki dununging sari.
yen wis ketemu jroning sari diisep dening si kumbang kongsi tuntas kuwi perlambange kanthi basa Jawa sing alus wong ngadani saresmi. Walah dong kula nggih ta terus entupe dikerekke ngaten ta. Ya ngono kuwi terus supaya si napa jenenge niku si kembang wau iso ngolah wujuding sari tukul woh-wohanipun kados dene tiyang pawesti ingkang gerbini. Ha dikala ngladeni kowe. Wong ya awakmu wis kaya ngono. Bojomu isih enom, mula nek nyawang kowe kaya ngono kuwi jane-jane ora tekan. Nggih nyuwun pangapunten ya kaya ngene wong kula ya iso omong karo bojo kula kowe merem dah mawadah. Merem ngrasake tok wae rasah melek nek kowe melek nyawang aku ki wong aku wis kaya mbahmu. Kok menika mboten mentala wong lanang ora nganggo parfum babar blas ambune ming minyak telon. Larang yang gomblonyo awak kok wis ngono wae ora ana tambane aku ora iso menehi tamba karo kowe menyuwun ngersaning Gusti tan kendhat menuwun lan budidaya dikerepi mengko rak terus diparingi momongan ngono ya nggih karo si Jumar kowe dukaile ngombe ndok bebek nggih nek isih kurang sak teleke ya Mar nggih ngestaken jawuh mlaku sungkras-sungkris ngono kok. Aneh-aneh. Ya Dik ya bali ya mampir pasar tuku ndok bebek. Inggih, mangke kula oblakke. Engko tak campuri sepret. Kuningane tok wae. Inggih ngestaken dawuh. Putiane aja dibuang, diku. Maju rene. Saka ngendi we? Ning dusun mriki mawon. Jenengmu? Kula Obra. Rumangsaku kok kiwa tengenku ki wonge lucu-lucu. Iso marahi dawake umur. Lah nggih. Lah ya syukur. Lah ngopo? Ajeng nambahke mripat kula niki. Kula niku nek dirurui sok ora semaur merga wong sing ngrurui ora ketara. Lah sebabe riyen dak cilik niki bathuk kula ketancep tonggak. Oh, dadi kula niku nyawa sambungan. Iya iya. Ya iso ora apa-apa, ndal mripate kepengin mari. Nggih. Tuku wortel. Di blender terus diombe. Wortel ki ana vitamin A. Vitamin A iki iso nggo tamba mata. Oh, ngaten nggih. Sedinten ping pinten? Ping 3 esuk awan sore, 4 kilo sak ombenan. Niku nambani mata napa ajeng mencret? Kowe dikandani ngeyel wis ana gek bali kono RC-ne diselah kono. RC kaya plangkringan bebek ana dienggo ngalor ngidul. Tresnan kula kok nggih ampun ngados mekaten penemban wong sing numbaske bensin ki nyok pencenengan. Lah iya wis kono bali kono nggih wortel nggih ngestaken dawuh wortel nggih heeh bali ngestaken dawuh kemendhok mbak ora sanggondhok rasa melu-melu sik Jumar mau ae tambane Jumar beda karo tambahmu. Oh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit. Iya iya sing ati-ati. Nggih. Kula nuwun penemban. Kowe kok kaya tau weruh aku. Sak kliraman ning dalan wates. Kula ingkang sadhe salak. Oh. Pak Man ngono kae to nggih nggih. Nyata-nyata ben sadasipun kesuwan ben nang basi. Nyuwun tambus maces sama ngene. Kena omongan ora cetha to, Man. Aku nek nemoni kowe nganti bunek. Ketok iki akeh kata-katane ning metune ming sithik. Dadi sadasipun sedene sampun
kanca-kanca pengrawi supados mangke tanda tangan sing. Iya. Lah menika supados anggen kula sadhe salak menika supados saged laris tinimbang anu sing bakul jejer-jejer kula. Tak andani. Sing jeneng wong dodolan ki aja sok saingan, ya. Terus kowe nggunakake cara saingan kowe nebar bab sing elek ning tangga-tangga mulih dodol kuwi terus bonamu laris dhewe. Ya apa rumasamu kowe tentrem? Ora. Kowe bakal dijubliyani karo kanca-kanca tangga-tangga tanggamu sing dodol. Lho, kae nggone sik mangkae kok laris dhewe kae nggunakake pesugihan apa, nggunakake dukun ngendi, iki mesti malah do dirasani. Anut karo titahing Gusti, ngono. Manut utawa nrimo ing panduming rejeki lagi semene ya ditampa. Ngucap syukur ngersane Gusti, panduming rejeki sedina sesuk semene ya kudu ditampa. Aja sok ngresula. Wong ki nampa apa anane. Mekaten. Iya. Aja sok duwe cara kepengin ngasorake sing aku ki pendhita ki ya nek tok pikir pendhita-pendhita liyane ki ya akeh. Nek aku ora pengen bersaing wong kaya ngono kuwi duwe pelanggan dhewe-dhewe kok. Ya, isi. Piye muni piye kowe? Isi. Ayo wis kono. Wis bali rasa dadak werna-werna. Guys, yo mboten saged Swasta mangke menika supados menika. Wis kono bali kono. Ya kula betakaken salak. Ya. Kagem pinbanyu betakaken salak padahal. Salak madu. Ya, madu. Menika salak madu, menika salak isinipun tawon. Salak madu kok isine tawon. Aku ngonceki men dintuk ndasku, heeh. Seneng kowe ya. Oh, lah kurang ajar. Yen pamit pinbanyu pamit. Ya sing ajar. Sama sing. Aku iki lemu banget sapa kuwi maju kene. Ya. Arep ngopo? Tepia. Cilaka iki. Aku ketemu iki sajake arep tombo njaluk tombole bisu kuwi sajake. Picalamu. Apa cepet-cepet. Oh, pengen ngomong. Mau ning ngopo? Bener apa saja. Kuwi ini apa? Ngepit tiba. Bener tebel itu apa ya? Oh, cangkeme kejegluk aspal deh. Sarape cangkem kena. Wah, sepirang sasi. Itu. Hitung sasi. Njaluk tombo. Tomane sapa itu? Ya. Golek godhong binahong. Bohong. Binahong. Binahong kok bohong sing kono. Bejawane. Kuwi dinggo digodhog banyune dombe. Terus pendak dina nang esuk kuwi metu bareng petheking srengenge madhep ngetan. Lambemu iki tok obah-obahke karo ajar nyiwara, ora suwe-suwe iso omong. Bajare. Ya. Ada bali saya malah mendadak jalan cepai. Iya kuwi. Ada bayan, ada tempat. Jangan badan. Jangan badan. Oh, bojone njaluk pisah. Badan. Ya kowe bisu, ya bojomu ya ora iso ngladeni kowe. Nek iso omong kowe njero bojomu tresno meneh. Bae. Bojomu jenenge sapa? Atiwi. Oh. Sapa Atiwi? Prastiwi. Wis nek manut aku nek dhek njaluk pisah-pisahan wae. Kowe rekoso duwe bojo pati. Lah bae. Aja hati tele, hati balamu. I love you. Yeah. Wis kono bali kono. Wis bali terus kuwi dicakke ya. Aja lali senam.
Aja lali senam. Bajane ta. Wis mangkat to, Baje. Iya. Rumah aku kalau aku wangun banget dari wong bisu ya. Rasa-rasake kok karakterku ki iso nyemplung apa wae. Wis bali ya, bajane ta bajalan pecinya. Iya, iya. Ada bajane ta, putune coba. Ya, ya wis ora apa. Obat obat. Itu lebat. Apa? Itu lebat. Jaluk sang obat. Dah. Ku mau lho, jamu wis tak nehi jamu kok njaluk obat. Demene obat tuat. Obat-obatan. Obat kuat. Obat diletat itu mah. Oh, supaya Prastiwi ra sida bisa. Demene demela namanya adalah padalaya. Ada nama tutur cerita. Oh, gelis seperti itu. Ya, aku tak paringi. Ya, sampai ya. Adik. Waduh, ini asik. Ya, iya. Sampai itu. Utumbi. Ya, jam itu. Udah lepas ini. Ya, ya, ngati-hati. Ya, wis ngene wae. Pitapa? Pinahong. Dadak kae. Digodhog. Dadak meneh telu. Sedina ping 3. Dombe. Hah? Dombe. Heeh, dombe. Karo nggo cawe. Ada meneh ta. Aduh awe adalah. Iki lho sing marai umurku dawa iki ngene iki. Wi sing terakhir ki sapa wi? Ning arep maju kok salto. Pangaken penemban. Kula pun kliwir. Aku dadak salto. Kula menika pemain ketoprak. Iya, iya. Dapukane perang. Oh, bola dupa. Iki. Ho. Oh, iya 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 wis. Lah terus niatmu ngopo? Sepisan gandeng ketoprak menika sampun meh mboten wonten ingkang nanggap kula badhe alih profesi. Ya kowe saiki salih profesi apa? Kula menika remenipun adu jago. Wah. Iki elek nang kene iki. Kula nyuwun srana supados jago kula menang. Sampun ping pinten-pinten kalah terus. Aku ora gandeng ngene syarat wong adu jago aku moh. Kuwi tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Menamung syaratipun kula kedah bayar pinten badhe kula bayar kenceng. Oh, mung suwe jalu sak driji. Jagomu tesih alit. Ayo mesti kalah kok ya, wong ora imbang kok. Wis saiki tok lereni kowe ganti profesi sak liyane adu jago ya. Pancen ya ketoprak saiki wis salah ngarang. Ya kowe iso tok gunakake tok kepinteranmu ki tok nggo nglatih ning Karang Pradisan utawa dusunmu nom-noman tok lumpuke nyenengi sresna karo seni budaya ketoprak. Mengko nek wis berkembang iso tok nggo jalaran penguripanmu. Ngoten. Ya iya. Menapa prayogi nem-neman nggen kula latih ketoprak mangke menawi pentas kula buka utuk. Lho. Aku ya elek meneh. Ora entuk kuwi dosa kabeh. Nek entuk dhuwit kuwi ora bakal iso nggunakake apa-apa karam. Oh iki ngestakaken. Nuwun pamit. Ya wis ngono. Menapa dipun parengaken kula nyuwun mriksa menika ingkang nami Begawan Durna. Ora jeneng mokal kowe ngerti karo aku jeraku pendhita ingkang kondang monyor-monyor. Jagat ingkang keberbeken marang kumandhanging Begawan Durna, gedhe cilik tuwa enom kabeh padha ngerti karo Begawan Durna ing Sukalima. Mula aku wujudake suwijining pendhita ingkang kondang kaloka. Nggih. Apa kowe sing jeneng Begawan Sabdawala?
Mboten wonten kalih kula ingkang nami Begawan Sabdawala. Ingkang wingking katuran Karahajan Rekyanapati Sengkuni. Iya Begawan Sabdawala. Slamet tekaku. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu Kotampanana ya Sabdawala. Nggih kula pundi jimat. Wonten menapa menemban? Rawuh wonten ing pertapan Kembang Sore sajaipun sumengko anawung gita. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh saking Pandhita Durna ing Sukalima. Iki ngene ya penemban. Kowe ngerti to, aku kuwi ya Brahmana. Mongko ngene dadi pendhita dhisik aku tinimbangane kowe. Mula wis jamak lumrah yen to aku ki ana ing kemestani, aku seniormu. Oh nggih. Aku ki luwih dhuwur derajate tinimbangane kowe. Upama kowe iki pendhita aku pendhita, ning kowe kudu nyembah karo aku jan nyatane luwih dhisik Begawan Durna tinimbangane Sabdawala nggone madeg Brahmana. Nggih. Lah iki aku dawuh karo kowe. Gandeng aku diutus dening Prabu Duryudana supaya mboyong marang Begawan Sabdawala prapta ana ing negara Ngastina. Mula nggonku kekalangan ngupaya pertapan Kembang Sore. Dina samengko wis ketemu. Lan aku wis pinanggya kalian Begawan Sabdawala. Muga ana kersaning penggalih Sang Begawan ndak kanthi sowan ing negara Ngastina. Ndak kanthi ngadhep anak Prabu Duryudana supaya dadi pepunjuling pandhita ning negara Ngastina lan sagah sabiyantu marang anak Prabu Duryudana. Gone gawe srana patine para Pandhawa. Ngono wae penemban. Ning kari sampeyan gelem apa ora? Nek sampeyan gelem kepenak nggone sampeyan lenggah dampar utawa lenggah ning pertapan Kembang Sore, nek sampeyan berguguk ora gelem tak boyo ana negara. Iki kaya Antasena. Heeh. Lho ora peso wae aku mau lungguh ning burine Begawan Sabdawala. Lah kok dadi kowe nang kene Antasena? Wis sawetara aku suwita karo Begawan Sabdawala, Mbah. Kleru dalane kowe, kesluruh dalan buntu. Lah kok dadi kowe suwita karo Sabdawala kuwi sing tak goleki apa? Ngelmu apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur, ora ana gunane kowe suwita karo Sabdawala. Kowe kuwi anake Werkudara, bapakmu wae suwita karo aku entuk ngelmu pirang-pirang. Lah kok kowe ora duwe rasa ceceke ngantimu kepengin suwita karo Begawan Durna? Nek kowe gelem suwita karo aku, ngelmumu tanpa beda karo ngelmune bapakmu. Lah kok malah kowe suwita karo wong gunung, suwita karo pendhita desa kaya ngono kuwi. Sing tak gayuh apa? Sing tak goleki apa? Upama kowe entuk ngelmu, kowe paling entuk ilmu lenggok sunder. Ha ta? Lek lu. Telek nang alu. Ngelmu kaya ngono kuwi ngelmu cepete tak kandhani. Kalima kali nang dhuwur omah. Utawa talang nek udan protraca. Ngelmu apa kaya ngono kuwi aku tak takon coba. Kowe nek suwita Begawan Durna, lha aku dadi kowe suwita karo Begawan Sabdawala kuwi sing tak goleki apa Antasena? Sik. Ora usah perkara sampean ngrembug paswitaning Antasena karo Begawan Sabdawala. Sing tak rembug sampean rene butuhmu apa? Bayang karo Begawan Sabdawala. Terus nek upama Begawan Sabdawala ora kersa tindakne negara Ngastina, pertapan Kembang Sore bakal tak gawe sungsang bawana balik. Pertapan Kembang Sore bakal tak gawe Karang Abang. Yen perlu tak gawe Bosah Baseh. Lah ning kene iki sing ora apik. Sampeyan padha-padha pendhita ora kok ngreksa marang asmaning pendhita sing cumondhok ning pertapan Kembang Sore. Ning nuwun sewu sampeyan kok pendhita sing seneng rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Apa kaya ngono kuwi dianggep pendhita? Apa kaya ngono kuwi dianggep Brahmana? Monggo aku tak takon karo sampeyan, Mbah, watake Brahmana kuwi apa wae lan werna pira? Ngati-ati lho, Kang. Iki cah pinter. Sampeyan ditakoni kok ora wangsulan. Watake Brahmana niku napa, werna pira? Werna-werna. Cacahe ana pira? Nek dicacah ora bakal cukup, mergo watake Brahmana kuwi jujur. Ha ta, resik, suci. Ora tau goroh, ora tau ngapusi. Metu dalan sing bener. Lan sak piturute. Nek dikandhake pirang-pirang. Nek men perkara watak kaya ngono kuwi kudu watake Brahmana. Kabeh menungsa diwajibke duwe watak sing mangendikake. Ning watake Brahmana kuwi tanduk aris, ulat manis, ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri, gawe seneng ing liyan, bantu marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih kuwi watake Brahmana. Nah, sirku ya arep ngomong kaya ngono kuwi. Ning lali kata-katane. Mula sing gedhe pangapuramu, ya kaya ngono kuwi watake Brahmana. Nyeh ora iso iki dadak. Wong iki nek senengane pinter ngenggok-ngenggokke kanan ya kaya ngono kuwi ya ora. Mula nek sampeyan arep gawe rusak ning wartawan Kembang Sore, Antasena sing ora trima. Lho kok sik Antasena? Aku ki sampean to? Aku kuwi
bapakmu tegese aku ki mbahmu. Bapakmu wis wedi karo Begawan Durna. Bapakmu wis jinjak karo Begawan Durna. Bapakmu wis gila karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe arep wani karo Begawan Durna? Bapak karo Antasena beda. Nek bapak wedi karo Begawan Durna, mergo Begawan Durna menehi ngelmu karo bapak. Ning Antasena sithik wae urung tau entuk ngelmu karo sampeyan. Mula nek sampeyan arep gawe geger pertapan Kembang Sore, gandeng aku cantrike Sabdawala. Cantrike Begawan Sabdawala, aku sing ora ntrimakake. Nek nganti sampeyan gawe rusak pertapan Kembang Sore aja takon dosa. Antasena saguh mbabati Warasata Kurawa. Lho, serai perkara iki mriki ngestaken dawuh. Babar wisan bubarno kang padha seba, para cantrik bubarake. Begawan Sabdawala arep manjing jroning pertapan iki sajake wis ngancik tengah beduk tengange. Wis manjing ya kuwi wanci luhur. Aku arep nglakoni manembah ngersaning Gusti sik. Yo, Mbah. Muga-muga simbati nampa manembah marang ngersaning Hyang Wanasa. Ya Antasena lan dawuhna marang para pengerawit pertapan Kembang Sore. Ya kuwi kembang laras. Supaya ngiringi karo Begawan Sabdawala sing kompak, sing apik. Aja nganti ting kruwil. Tabuhane kudu sing rampak. Ya. Ngene ana sing kira-kira ndhisiki le nabuh utawa ora bareng kancane, engko tak potonge, Mbah. Ya wis. Sakarepmu ora apa-apa. Nek ora dingonokne ndak do tuman wae. Wis gawe dawuhna, aku tak mlebu jroning pertapan Antasena. Ya, Mbah, ngestakake dawuh.